Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah ala jami ni'matillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du ma ja'a fi takbir wal qira'ah fi sholatil idaini. Kijane ora mangsane sholat id tapi belajar. Tak tau krungu mau tawi iki kunake perkara ja kang teko apa ma fi takbir wal qiraah fi sholatil id dadi nerangno wacan-wacan nalikane sholat id Idul Fitri utawa Idul Adha lan takbire. Jadi wis umum agak sing ngerti cuma kan kadang ora roh sejarah utawa dalile di sini mungkin wonten. Hadatsani Yahya an Malik an Damrah bin Sa'id al-Mazini an Ubaidillah bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud an Umar bin Khattab sa'ala Aba Waqid. Umar bin Khattab niku takon tenggone Aba Waqid al-Laisi kampung so les. Ma ing apa suwiji-wiji kana ana apa ma yaqra'u maca bi kelawan ma sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil adha ing dalem riyaya Idul Adha wal Fitri lan riyaya Idul Fitri. Faqala mongko jawab sapa Aba Waqid. Dadi Aba Waqid niku menangi Kanjeng Nabi. Kana ono sapa Rasulullah iku yaqra'u maca sapa Kanjeng Nabi bi qaf kelawan surat qaf wa Qur'anil Majid lan surat wal Qur'anil Majid waqtarabatis sa'atu wasyaqqal qamar lan ing surat waqtarabatis sa'atu wasyaqqal qamar. Jadi jawab Abi Waqid nalikane Sayyidina Umar takon Kanjeng Nabi biasane nek apa Idul Fitri ya Idul Adha niku salate pas salat niku maca surat apa? Dijawab mau Kanjeng Nabi biasane maca surat Qaf wal Qur'anil Majid. Terus surat waqtarabatis sa'atu wasyaqqal qamar. Ku biasa sing diwaca Kanjeng Nabi. Wa hadatsani an Malik an Nafi' maula Abdullah bin Umar annahu qala syahid wal hawal fitra ma'a Abi Hurairah. Suatu ketika Abdullah bin Umar Pak Nafi' nekani atau melakukan sholat Idul Fitri karo sholat Idul Adha bersama Abi Hurairah. Dan di pas nglakoni sholat Idul Adha, sholat Idul Fitri niku bareng Abi Hurairah. Abi Hurairah mungkin dadi imam. Fakabaru fi raqatil ula. Fakabaru mongko maca takbir sapa Abi Hurairah fi raqatil ula ing dalem rakaat kang awal. Sab'a takbiratin kelawan pitu pira-pira takbiran. Qabla al-qira'ati ing dalem sadurunge maca Fatihah. Wa fil akhirati khamsa takbiratin. Dan rakaat kedua maca takbir ping 5 qabla al-qira'ah sadurunge maca Fatihah. Sing dilakukan Nabi Hurairah wis biasa dilakoni awak dhewe sing dadi imam-imam. Dadi Idul Adha Idul Fitri ngoten niku. Jadi sebelum membaca Fatihah niku takbir ping 7 lagi maca Fatihah iku rakaat awal. Rakaat kedua takbire ping 5. Jadi dikurangi loro ping 5 nembe maca Fatihah. Saterusé maca surat-suratan sing di kaya sing ngarep. Qala Malikun wa wal amru indana. Imam Malik sendiri juga mengatakan bahwa maca takbir, maca surat-suratan itu juga cara Imam Malik dilakukan pada jamiahnya, maksudnya piyambake dhewe lakoni ngono. Gitu. Qala Malik fi rajulin wajadan nasa qautin sarafu. Imam Malik ditangleti
nek ana pas wayah salat Idul Fitri utawa salat Idul Adha ana wong lanang wis ana seseorang lah ya kuwi ora menangi jamaah qating syarafu maksudnya teman-teman wis buyar sapa nas minas sholati saking salat yaumul idi ing dalem dina tanggal ngoten dan pamane awak dhewe ora menangi pamane kelempon pamane arep melu salat Id cucu tekan nggon wis bubar kabeh niku terus pundi Imam Malik ditangleti ngoten annahu la yara alaihi sholatan fil musalla wala fi baitihi wa annahu in shalla fil musalla aw fi baitihi lam ara bi dzalika ba'san. Dadi pamane dene lunga ring musala ya wis bubar kabeh. Ora ana wong kuwi ngetekno jamaah salat Idul Fitri utawa salat Idul Adha. Cara Imam Malik annahu in shalla fil musalla fi baiti lam ara bi dzalika ba'san. Pamane kok ora menangi jamaah ya sembayang do omah apa-apa utawa sembayang do musala apa-apa. Pamane bar buyar wong-wong kok bar buyar sebelum mulai kabeh sembayang do masjid kudu dhewean enggak masalah. Cara ketong kondo ganteni mboten napa-napa. Cara Imam Malik niki. Lah carane terus pundi? Carane padha wae. Tapi kan nggak usah pakai khutbah. Ini sing dilakoni salate serasan. Wa yukabbiru sab'an fil ula qabla al-qiraah. Padha wae. Takbir ping 7. Terus sing saterus lagi maca Fatihah. Wa khamsan fis saniyah. Terus sing rakaat kedua takbir ping 5 lagi maca Fatihah sami mawon. Kanggone wong sing ora menangi utawa keri jamaah salat Idul Fitri utawa Idul Adha ngoten. Ku dikondoni mbok iku do musala utawa do omahe dhewe. Ku gak nek cara Imam Malik anjurane ngoten. Walaupun sunat dikondoni. Begitu saja Al-Fatihah.